قائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بشير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أشركتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Niki cara urute Quran pas setahun ini juz kawan iki. Nah, cara kalau pengerangan dua masobat itu paruh kedua juz 4. Alhamdulillah, sidik tambah. Niki cara urute ngaji kurang tahun masane awake ngaji alhamdulillah berjalan. Sabar niki cara cek. Bar niki cek 2 minggu mulai. Cek 2 minggu mulai mahar mulai ta. Nek sing pengen apa sih? Megengan ya monggo minggu terakhir. Minggu terakhir megengan sae. Ampun sae cara istilah Jawa piye mapak apa. Mboten apa-apa. Jadi mengke terakhir kita itu minggu terus minggu nenek. Setelah itu Ramadan kaya iki ngajine setengah gangsal. Dadi lumrah. Nek sejo pengen ngaji setengah gangsal niku wis bar masak wong wedok. Ya wong lanang wayahe nyantai kok. Setengah gangsal mangke ten wektu wong magrib niku jam 6. Jalur kan ada di saat ini buku kurang setengah jam niku mungkin pun batuk. Nanti nunggu waktu deh buku terus terasa nganggu bulet nganu sidik kajari jam 4.30 terus setengah gangsal. Jadi saya mesake hormat kosong yang biyen jeng bener nyedai diatur kados biasane nyari taksil monggo ora monggo macam mawon. Kita singaken buku ayatipun. Ayat niki nerangkan wong-wong sing lumaku urip berbuat perkara sing diridani Gusti Allah iku dibandingno ambek sing ditendoni Gusti Allah. Jadi ini kok nerangno bab Kanjeng Nabi lemah lembutane mergo dihiasi rahmat adine. Kanjeng Nabi iku lemah lembut halus nang wong termasuk nek wong sing mungso niku halus banget tidurne yang liwat malah guyu mesem. Nalika perang Uhud ngerti pamane
susah banget. Tapi bareng ngerti Wahsy ya mboten diwasokno, mboten purun masokno. Kanjeng Nabi ra seneng masokno. Lembut, lemah lembut. Mboten oleh sahabat Tufail niku sing Islamno Abu Hurairah asline Yaman, suku Dausi, suku Ad-Daus. Jenenge Tufail bin Maslamah. Niku Islame critane mlebu Islam niku pas mara ning Mekah, cara ngono rekreasi religi mara ning Ka'bah diomong wong kufar Mekah. Kowe hati-hati mbek wong kae, wong tukang sihir, dukun ya, wong tukang bohong kae hati-hati mbek wong mbek Muhammad kae tindane ngoten Tufail niku. Ojo nganti kowe krungu bisikane wong kae dukun kae Muhammad kae. Sangko jagani ngomongane niku sampai ubeke Tufail niku disumpeli kapas. Disumpeli kapas ben ora krungu japa dukune Kanjeng Nabi jare wong jare ceritane hadis Tufail ngoten. Bareng mara nek kapan ngerti Kanjeng Nabi pas salat. Penasaran sing diwasa jane wong iki apa jare ampok sikire. Terus dibuka, mergo Tufail niku pinter. Ya ahli ya ahli pokoke wong pinter kae wong sugih tokoh suku Ad-Dausi. Terus dibuka sumpele, dirungokno dijingke. Sing waca Quran. Ini kok jenis sihir, wah iki ora omongane manusa iki. Iki omongane Gusti Allah, ngendikane Gusti Allah iki apike terus mlebu Islam. Mlebu Islam belum dakwahi kaume suku Daus Ad-Dausi. Maka suwi ra enak sing takut blas terus sowan ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi inna Dausa asawni wong Daus wong suku Daus para penduduk Daus niku wonge duraka Kanjeng Nabi tak dawahi tak tuturi kaya ngene ora gabres blas. Kok jenengan dongano elek wasokno Kanjeng Nabi dilaporno ngono teng Kanjeng Nabi. Jenengan dongano tak donga tak tuturi apa ora gabres blas ya wasokno mawon urusane tompes. Kanjeng Nabi ora seneng masokno. Langsung dijowe Allahumma hdi Dausan. Ya Allah jenengan duduhno suku Daus penduduk Daus. Kok cara masokno Kanjeng Nabi wong desa Dausia kae wong malah merusak agama jenengan tumpes Kanjeng Nabi. Kok Kanjeng Nabi nganti donga ngoten tumpes ta. Nabi Kanjeng Nabi yo lintalahu. Wes iki kowe mulai nek jadi jarono dan jani dakwahi. Sangka dungane Kanjeng Nabi didongakno ben oleh hidayah niku wong Daus niku terus kang ora pati suwe mara ning Kanjeng Nabi wis nggawa wong 80 kakak sing masuk Islam. Ora sida tumpes ora diwasokno ning Kanjeng Nabi. Akhire 80 kakak niku ora 80 wong, 80 kakak jadi pirang-pirang terus termasuk diantarane Abdurrahman bin Sakhr Ad-Dausi sing judulane Abu Hurairah niku iku suku Daus saka Yaman. Akhirnya terus jadi sahabat keparat ngajan fikih al-sufah. Uripe penuh jalan sing diridhoni Gusti Allah, pokoke ngaji lan ngaji ning Kanjeng Nabi Abu Hurairah niku. Jadi nanti Kanjeng Nabi tidak ditokno. Jadi ashabus sufah niku kira-kira nek wong kadang kala ya parek akeh-akeh 400 sufah niku panggonan cedhake Masjid Nabawi sing kawak. Sebelah Jakatul Awwad niku ana sufah buyutan biyen yo wong sing popo-popo wong kere-kere sahabat sing melarat banget tapi ora arep dunya, ora pengen jalur-jalur.
uripe mek ngaji lan ngaji ning Kanjeng Nabi. Pun di mana ya ayat iki diterangkan oleh apa manittaba apa toh afaman apa toh wong kang anut apa toh wong kang anut riwana wae ing ridane Gusti Allah iku apa toh utawi wong kang anut ridwana wae ing ridane Gusti Allah iku kaman kaya wong akan bali sapa wong bisa kotin kelawan bendu minallahi sange Gusti Allah wa mawamu tawi panggonane man bisa kotin nawahi iku jahannamu neraka jahanam utawi neraka jahanam iku wabi salmasiri sak elek-eleke panggonan. Ayat ini diisi nganggo kalimat pertanyaan utawa istifham. Istifham sing nang Quran niku mesti istifham ingkar, istifham ora hakikat, ora kok takok. Tapi pertanyaan sing isine iso njlentrehno, iso uga meleh-melehno. Jajal pikiran napa to wong sing uripe nglakoni perkara sing diridani Gusti Allah. Ora gawe elek. Ora gawe gelane liyan. Iku padha ambek wong sing uripe mung ngentek-entekno wektu kanggo nglakoni bendune Gusti Allah. Akhire ba bisa roti minangka bali ya matine nggo bendu Gusti Allah. Terusnya ini disambung be ayat setelahnya. Wong sing mati teh baline Gusti Allah do bendu ya ora bakal padha to ben wong sing tipe kebak lakon sing diridoni Gusti Allah. Wong sing kulo bendu iki mesti baline ning neraka jahanam yaiku saelek panggonan. Jawaban ayat iki niku indahnya selalu nerangno setiap hal itu hal sing suwalike diterangno. Nang nerangno kafir mesti wong mukmin ya diterangno. Nerangno duraka wong sing taat ya diterangno. Nerangno wong sing tukang golek ing Gusti Allah ya ana sisih dibendoni Gusti Allah. Jawabane nek kafir ya ora bakal padha wong sing apik golek ing utawi man kabar Allah. Iku darajatun duweni pira-pira derajat indallahi dalam ngersane Gusti Allah. Allah utai Gusti Allah iku basirun zat kang mirsani bima kelawan perkara kelawan barang ya amaluna kang padha nglakoni sapa man wong akeh sing padha nglakoni perkara sing diridani Gusti Allah. Mamane wong padha madak-madakno rupa madak-madakno padha wae padha wonge. Ora padha wong sing nglakoni ibadah istiqomah ku padakno kaya sing tukang banting rem. Apa padakno kaya tukang mlaku ya ora padha sing tukang buraka iku wa jahanam. Dene wong sing goleki dari Gusti Allah darajatun indallah. Wong kuwi bakal oleh derajat sing luhur ning ngersane Gusti Allah, sing ning akhirat bakal diunggahake ning swarga. Dadi darajat iku saka tembung darjun. Unggah-unggahan darjun. Artinya diunggah, saya du ning swarga. Derajat swarga iki derajat iku lakon 500 tahun diceritake. Lah nek ngisor jenenge darpun daroka. Nek wong mlebu ngisor iku daroka. Kaya ning surah An-Nisa annal munafiqina fit darkil asfali minan nar. Darjun lan darpun iku beda. Nek darjun iku undang-undangan sing undang dhuwur. Nek darpun iku jurang sing nganjur ngisor.
Lah kok sing bali kelawan bodhone Gusti Allah iku sampeyan darokatun ora darajatun tapi darokatun anjlok undang-undangane neraka mengisor. Nah ceritake neraka paling dhuwur iku jahanam. Jahanam iku yo bukan wong kafir kanggo wong Islam sing lakoni dosa. Manggone ning isore wat isira. Jerone sebagian riwayat nerangno. Cara wong disawatno kok mau leyang teko dasar jahanam niku 70 tahun lagi kedubuk teko ngisor. Menurut cerita bakal 10 tahun, menurut cerita 70 tahun. Lah nek wonge kanggone jatahe ning rasa ngisore jahanam disawatno neh leyang teko ngisor. Darkul sing paling aspal yaiku kanggonane wong munafik innal munafiqina fit darkil asfali minan nar. Wong munafik iku manggon lapisan ngisor sing paling ngisor dhewe neraka ngisor dhewe. Jenenge neraka hawiyah sing ngisor dhewe kanggone wong kafir munafik. Dadi ora padha beda banget loro sing golek ridane Gusti Allah najan sengsara ning dunyane. Tapi artinya nerima ora rumangsa sengsara pira wene sengsara ning dunya iki pira wene ngrakakan kepinginan yo enak ning dunya iki ana wae elek ben ora turu rasane padha wae wis merem turu rasane nang hotel lan nang omah turu nang licak padha wae rasane bapane klambine elek ambek klambi apik nek dienggo apa rasane seger tanpa ngombe mangan wartang mangan apik elek rasane kan padha wae dienggo apa terus penak nang kula kakek kepinginan ya enak kakek kepinginan ya tetep saka kepinginane dhewe wong iki sing enak enak wedan diwedan susu disusu esuk teko tidone enak apa disyukuri enak goleki kanthi ikhlas sabar kakek kepinginan terus lha nang arepe duwe gunung masiji cara hadis lauka ali bani adam wadiyan min dhabi umpama manungsa anak putuane anak putu Adam sing serakah sing ramah iku duwe gunung loro sing gedhe gunung loro saka emas la padahal carita mesti pengen duwe gunung nomor 3 lan wong niku mau ora bakal duwe rasa war ora rasa bosen anggur urung dijejeli lemah kuburan cakeme kata direboni lemah kuburan cakeme artine mati ya belum mati bosen mergo artine kebal serakah kebal tamak kepinginan sing iku kabeh pada jirat awake dhewe dunya iku tak kelamatan dadi kepingine kanthi mlalek akhirat iki lah ya enak disyukuri enak digoleki sawasane kok mawon dunya niku bisa kelamatan diteruske laqad manna Allahu 'alal mu'minin ayat niki nerangno kehebatan keutamaan Kanjeng Nabi mulai bahwa Kanjeng Nabi diutus nang umat wujud sayang Gusti Allah nikmat terbesar Gusti Allah yaitu diutus utusan sing saka golongan manusia. Jadi nanti disebut nganggo kata manna itu pemberian yang besar anugerah. Lalu mana teman-teman wes paring anugerah, paring nikmat makanya kenal. Sapa Allah Gusti Allah alal mukminina ing atase wong kang iman kabeh wong mukmin kabeh. Paring anugerah sing kepriye to ibasa nalikane utus sapa Allah fihi min dalem wong mukmine rasulan ing utusan min anfusihim saka golongane mukminin
niki koi asalah nek sing maca min anfasihi nek min anfasihim maknane saka baguse menungso ya flu kang macaake sapa rasul alaihi ing atase mukminin ayatihi ing ayat-ayate Allah wa yuzaki lan bersihake sapa rasul him ing mukminin wa yu'allimu lan mulang sapa rasul hum ing mukminin alkitab ing kitab Al-Qur'an wal hikmata lan kena dimaknai hikmah kena dimaknai hadis ning jalanen tafsir as-sunnah wa ingkang lan senajan ana sapa mukminin mingko kulo sadurunge diutus nabi iku labi dolalin yakti dalam kesasaran dalam sasar mubinin kang cetha kang jelas terakhir kanjeng Nabi diutus Gusti Allah. Gusti Allah utus kanggo ngatur menungso. Saka golongane menungso nang iki diterangno saka suku Arab. Iku kok dianggep anugerah piye? Ya anugerah mergo kanjeng Nabi iku ya rahmat, ya penyelamat. Iya saka golongane menungso dadi gampang ditiru. Kok awake dhewe utusan kanggutan malaikat mumet ta? Malaikat wayah mangan ra kudu mangan. Kanjeng Nabi saka golongane menungso ya dahar, ya muju, malaikat ora muju, ora turun. Mulane diutus Nabi, Rasul, panutan supaya dadi dipanutan wong mukmin saka manusia kuwi siji nikmat loro ora saka golongan malaikat. Jajal ya nabi ini malaikat. Kon nerok piye? Malaikat ora butuh rapi. Malaikat ora butuh mangan. Gepes-gepes ora nut. Malaikat malah nek netok apa wujud asline ya medhi ya. Sirahe betul bumi sapitu, langit sapitu, bumi sapitu. Ada yang meripate mekan kaya hidup kaya wedi. Dikai utusan panutan saka rupa manusa. Wong ora manusa ora malaikat nek ketek jae nek ngene ro piye ya. Wah jupet dinerok nek menek piye. Terus kanjeng Nabi ku menungso sing paling menungso paling menungsakno menungso manusia yang paling memanusiakan manusia. Terangno enek wong kadhe kala iki ketoke menungso tapi ora patek menungso ora patek do menungsakno menungso. Pamane aku tau ngerti ya ana wong sampe sing ngerti iki jasa wong maca kulhu ping 300.000 ini jere kiai tapi gak patek menungso gak iso menungsakno manungsa. Wong sirahe bijeng utame akeh kok malah dikon maca kulhu ping 300.000 iki cara sing tak ngobrol berarti ana kok. Iya ora kokro ya ngono ya. Oke jalur solusi mati sikoro aku tau dhewe dindrani. Ora dindrani aku dhewe. Dulu ya. Ono ta kulhu ping 300.000 iki lho. Maca iki itu wis ngantuk, keadilan bae ya keadilan mesti dingantukno. Wajar keadilan ngantuk iki wajar. Banteng balak nang ngantuk ya ora do menah wis nyikut lho. Nek tahlil ngaji ngantuk iki wajar. Nyawek dangdut yo ngantuk iki gak lumrah. Dadi wong menungso iki gak patek menungso gak patek ngerti menungso ora iso menungsakno menungso ngono utang-utang akeh sahabat pemoco lha beliau kok maca kuwi tak ngono ora kok wong dhewe iki ora tau maca semono akeh 300.000 lho gek ilek maca ya patek menungso ora mudeng menungsakno menungso. Kanjeng Nabi ku sangat menungsakno menungso wong ke wong dadi
Cara ana sahabat kelson, ana sahabat kelson. Kanjeng Nabi ku wis 3 dina rada, kebetul sahabat 2 dina Ramadan ketok lemes ngono. Kanjeng Nabi terus ndangu ketok lemes kurang mangan pun kalih dinten dereng madang Kanjeng Nabi. Lah kuwi wis 3 dina mawon. Ya mulai nang delok terus takok Sayyidah Aisyah ana kerenan pangan apa? Mboten apa-apa ya tekan roti sithik iki. Yes, nek awake dicatet dikene sahabat e wae. Lan jenengan Kanjeng Nabi, aku jek kuat, aku diparingi kuat Gusti Allah. Sing penting kowe ndak makan sik. Sing diutamakno marang mati iki. Ora lilo nek wong-wong niku nandang kesengsaraan niku Kanjeng Nabi wong. Nek wong miskin moro niku nek mangga-manggano terutama ahli susah kan miskin kabeh. Nek manggano padha provokasi Gusti Allah monggo coba pinarak kene nek suci dina. Wong miskin iki pertamu terus merintah Bilal yo sahabat sing mau nek budak yo padha ae Bilal yo miskin yo kere. Tapi sing tukang belajar niku Bilal. Pas ana tamu wong miskin akeh, Bilal jare takono golek enak omah. Enak panganan apa? Terus Bilal mubeng nang daleme garwane Kanjeng Nabi ra ono apa blas pengen nyuguhi. Terus ana siji sahabat duwe wedhus sing suwe ora metu pohane, terus dipoh ditemeni Kanjeng Nabi metu pohane, dienggo nyuguhi wong miskin. Kadang kala direwangi utang lah pengen maringi wong miskin Kanjeng Nabi menungso sing paling menungso iki Kanjeng Nabi Muhammadun basyarun lakal basyari bal huwa kayauti bainal ajari Kanjeng Nabi Muhammad iku menungso ning ora kaya lumrahe menungso lumrah ning ora kaya lumrahe menungso balik kaya intan mutiara sing disandingno tumpuane waktu-waktu sing buruk-buruk itu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pokoke petuk wong niku ora tau selawase nganggo pasuryan sing mbeseng nek berjanji nika wala yuqabilu ahadan bima yakrahu wa yamshi ma'al amilati wala wil qudiyah. Kanjeng Nabi ora tau madhep wong nganggo pasuryan sing berkena atau orang nyenengno. Biasa mlaku-mlaku mbek wong miskin, rakyat jelata, wala ubudiyah ke para budak. Niku senengane Kanjeng Nabi. Nek kanggo wong liya nek dongano ben iso sugih anake akeh ben kaya Anas bin Malik. Anas bin Malik niku Kanjeng Nabi hijrah pertama nang Madinah, ambek ibune dipasrahno si umur 10 tahun dipasrahno ke ibune supaya khidmah nang Kanjeng Nabi. Anas bin Malik niku khidmah nang Kanjeng Nabi 10 tahun didongakno ke Kanjeng Nabi, Allahumma aksir malahu wa wahadahu wa barik lahu fihi ma. Dongane Kanjeng Nabi nek Anas, ya Allah jenengan paringi Anas niki bondone akeh, anake akeh, terus jenengan paling barokah jalan bondone lan anake. Tapi nek donga kanggo panjenengane dhewe Kanjeng Nabi, dongane sing donga sing wong ora naik wani donga iki. Allahumma ahyini miskinan, ya Allah jenengan paringi kula urip miskin Gusti. Ra kira wani iki. Ijazah Kanjeng Nabi kok amalno nek kula. Ya Allah paringi kula urip miskin. Amitni miskinan jenengan paringi kula sampai mati ya miskin. Wasumri wasumni zumratul masakin jenengan kumpulna kula ke wong miskin-miskin. Itu mana Kanjeng Nabi ijazahe. Amalno dina sore mungkin nek Nabi ijazahi ora wani, tapi nek donga kanggo wong liya Allah maksir malahu wa waladahu. Anas bin Malik niku bari gedung anake akeh ceritane nek riwayat kang anake Anas niku 100 ora bojo siji, bojone akeh, biyen bojo akeh
wajar cara papat pira utawa duwe budak kaji oleh budak kan ora kudu nikah ya budak jadi anake satu pinter-pinter kabeh juga kabeh Anas bin Malik Rasulan minhum jadi Rasul utusan saka golongane manusa dadi awake manusa nek niku gampang nek niku malaikat yo ngel niku petek yo ngel manusa iku yo dahar kanjeng Nabi yo dahar yo unjuk yo semak karo dadi iso ditiru gampang kanggo wong-wong kabeh coba dadi panutan iki disebutno yatlu alaihim ayatihi macaake ning umate ayat-ayate Gusti Allah kanggo lane sing tau ngaji niki yatlu niki fi'il mudhari iku artine terus menerus jadi kanggo sebagian riwayat sebagian keterangan ngantek kan Nabi wis sedo iso masakno iso macana mergo tembunge yatlu ora tala wis maca ngoten gak tapi yatlu macaake Quran neng umate ana sebagian riwayat wong wis kanjeng Nabi wis sedo terus iki riwayat hadis kok kanjeng Nabi kaya Imam Ghazali kaya Imam biyen lah ngoten niku senten mergo nangkene nang tembung yatlu alaihim ayati selalu terus menerus macaake mula kadang kala sebagian yai nerangno kanjeng Nabi dhewe iso ndongakno wis itu lah tapi ngene iki nganggo wong sing wabi gak dianggap musyrik ya mbok kok kurang kajiane lek bahas ajat kurang yatlu alaihim ayatihi artine wong sing wis sedo kanjeng Nabi wis sedo nek terangno nganggo fi'il mudhari fi'il sing pekerjaan terus menerus jadi kanjeng Nabi iso macake wa yuzakihim iso nyusekake wong muslim nyusekake saka dosa enten sing nafsiri kanthi lantaran para ulama, para kiai ngoten niku tafsirane yatlu wa yuzakihim niki enten sing nafsiri ijek terus menerus iso macake Quran kanthi lantaran para ulama. Mergo ulama iku warise para nabi. Gurune saben dhuwur teko Rasulullah. Wa yuzakihim bersihno saka dosa. Yang bersihna sangka dosa piye dituduhno babagan dosa babagan ganjaran babagan maksiat babagan ibadah babagan hal haram ora iku diterangke padha karo bersihake atine bersihake jiwa ragane sangka dosa dituduhno karane ibadah niku jenenge yuzakihim bersihno kanjeng Nabi bersihno para umate kanthi dituduhno jalan sing bener ibadah sing bener diharam dituduhke iki jenenge dibersihno wa yu'allimuhumul kitab lan mulang kitab mulang Al-Qur'an kanjeng Nabi zaman riyen sugeng anggere oleh wahyu langsung diulangno wah sahabat sebagian krungu pisan langsung hafal ora ana tulisan yen ana Qur'an jadi ngaji orang bawa kitab ngaji yo peng jipeng kabeh zaman kanjeng Nabi ngajine jipeng kabeh ngajine nang masjid jipeng jadi kanjeng Nabi ngergo budak ilmu niku kanjeng Nabi langsung nuturi para sahabatnya cerdas pernah nalika nampa wahyu niku kanjeng Nabi maune awal-awal nampa wahyu niku kuwatir nek lali anjir oleh Quran turun niku terus nek moto cukup petang. Nah, diremene pun wedi nek lari. Mula terus disabda Gusti Allah diturunne ayat la tu'arrid bihi lisanaka lita'jala bi. Ora usah kesusu mutano lisanmu Muhammad niku ning surah Al-Mudatsir. Aja kesusu dremir
Lita jalabi kanggo cepet-cepetan pengen dan iso apal mergo Kanjeng Nabi wedi nek lali. Terus disabda inna alaina jam'a wa qur'ana fa idza qara'na fattabi' qur'ana. Kowe tak jamin ora bakal lali. Angger wis tak turunake diwaca malaikat Jibril pisan. Kanjeng Nabi langsung eling lho lali. Mergo ayat pas wis guri-guri turune niku bareng kewean surat Al-A'raf niku diriwayatno turune sedina sepisan. Surat Al-A'raf iku sak juz punjul 3 lembar turune sepisan langsung berkel sedina. Tapi wis disabda Gusti Allah kaya qara'na fattabi' Qur'an tsumma inna 'alaina bayana. Kabar wis diturun ayat niku dijamin Gusti Allah Kanjeng Nabi ora bakal lali. Angger wis diwaca malaikat Jibril langsung apal langsung eling. Semono uga diwacana sahabat sing akeh ora kabeh. Kulo pisan langsung eling. Cuman yo ana sing ditulis, sing akeh katibul wahyi niku Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit, cak sing apa-apa iki mesti sanate ya teko Zaid bin Sabit barang. Dadi Abdurrahman As-Sulami iki ya murid Zaid bin Sabit barang. Ya murid Sayyidina Ali. Zaid bin Sabit itu ketua delegasi sing ngumpulno menghimpun Quran itu Zaid bin Sabit, katibul wahyi. Sing paling akeh nulis yaiku Zaid bin Sabit. Ana ya Ubay bin Ka'ab niku ya sanate bocah Quran sing hafal niku ya katibul wahyi. Angger diwacane Kanjeng Nabi pisan iku langsung hafal. Lah bareng perang Yamamah, perang nglawan wong murtad niku akeh wong kafir sing gugur kurang luwih 700 sing sedo. Terus Sayyidina Umar ngusulno nang Abu Bakar, oleh Abu Bakar kon ngimpun Quran. Kon ngimpun Quran male mah iki urung tau dilakoni Kanjeng Nabi. Iki bid'ah nopo? Bid'ah amai dilakoni ya iku. Wes lah bid'ah lah nek ngantek ana dosane Umar sing nganggur ya bahasa ini ngoten. Akhirnya dirake dikumpulno ana nang Quran sing dikumpulno. Tapi ora sempat ditaskek Sayyidina Abu Bakar sedo. Terus Dumurun disimpan Sayyidina Umar sempat naskah mereka perluasan wilayah perang terus nanti perang Yarmuk. Terakhir perang Yarmuk itu terus perang Qadisiyah kebuka itu Magdis. Akhirnya Dumurun Sayyidina Utsman itu lagi ditaskah dibenerno 5 Qurane. 5 itu ya tulisannya ora titike, ora ana dumae, ora ana apane. Hak jimbe kok niku padha. Cara ijaz niku ya padha mek hihas. Terus dikoreksi di sing ora bener, di sing bener. Lah sing koreksi apa lho? Sahabat sing urip kabeh akeh sing urip. Sahabat apal kabeh. Bar wis bener ana 5 di tanda tangani Sayyidina Utsman disebut mushaf imam, mushaful imam itu ora Quran lagi ana 5 niku. Siji dikek Mekah, siji dikek Madinah, siji dikek neng Basra Irak, siji dikek neng Kufah niku ya Irak, siji dikek neng Syam niku Damaskus Suriah saiki. Baru kaya Quran 5 mau, akhirnya setiap daerah sing ana Qurane mau ana imam qori asab'ah niku Qori'ah wacan wajah itu siji neng Imam Nafi' neng Madinah, terus Imam Asim neng Kufah, Ali Kisai neng Kufah, terus Imam Hamzah neng Syam, Imam Ibnu Katsir neng Mekah. Sabanjure niku tentang pengajaran kitab Al-Qur'an. Sampai tekan saiki sing saiki apal-apal itu carane ngoten niku ngrungokno dirungu guru berhadapan wajah demi wajah. Nanti tekan sak menika disambung menyambung dirungu guru
guru sampai ke Rasulullah. Kata niku gundelane wong ngaji Quran kata niku cuma saniki diulang kata niku carane gelem ora gelem sing ketik banter nang speaker mulai saiki. Padahal wong piye ngene niku. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Wal hikmah sing maknane kebijaksanaan, hikmah sing maknane sunnah utawa hadis. Jadi kanjeng Nabi kabeh perilaku kanjeng Nabi tumindake ucapane niku dianggap hadis, dianggap sunnah. Iku contoh mergo kanjeng Nabi jelasno isine Al-Qur'an. Cara perintah salat, salu kama ra'aitumuni usolli. Kowe nek salat ngene ya, terok nek salat ngene. Wa man pas haji khudu anni masa manasikaku. Kowe nek haji ngene carane tiru aku ngene. Terus perintah poso, mulai jam semene ngoten niku dianggap hadis dawuh kanjeng Nabi lah kumindake niku jenenge hadis. Nah kene hikmah ya sunnah kebijaksanaan wa ingkanu mengqablu la fi dhalalin mubin ajan biyen sadurunge ketekan Rasul wong iman wong mukmin iku ya padha sesat padha sasar kabeh maune ya wong elek sadurunge ketekan risalah ketekan kanjeng Nabi mengqablu la fi dhalalin mubin saelek-eleke wong anu niku kures niku sadurunge ketekan Nabi wong kafir niku lha piye liyan wedok dipendem senengane mabuk terus wong wedok iku dianggap barang warisan misale wong wedok tinggal mati bojone kok cek enom ya ayu iki dianggap warisan be anake iso dirabeni anake dhewe iso didol ngoten niku dolane mubin jane elek terus nyembah barang sing nek gawe dhewe jare kaya pakate gawe anu wayang-wayangan to gawe patung disembah dhewe barang nek gawe dhewe disembah dolane mubin beda banget nalika wong ketekan risalah yes pokoke ya tawaf ning Ka'bah tapi tawafe keplok-keplok malah mau sing udo-udo dene ora kene nalika ngene agama kaya bab lakon sing ora bener iki kaya biasa nek bareng wis ana utusan tumurun nang kene wis ana pengajian wis ana ulama ngerti tafsir ngerti hadis akhire padha berbenah kok lafi dolalim mubin najan dia padha sasar padha sesat tukang mabuk sing penting tobat akhirnya jadi para wong sing bali kelawan ridho Gusti Allah mamba hum darajat inda Allahi wa huwa basyiru bima ya'malun. Sahabat iki mugi kali berkah iki tesih rong minggu mulai sate poso kita cekap wis manten sirul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bismillah ma sya'allah la yasbiqu khairan bismillah ma sya'allah la yasbiqu khairan bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin wa min Allah bismillah ma sya'allah la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Allahumma ij'alna awlatan wa talamidan wa talamidatan min al-'ilmi wa al-ikhwani wa al-taqwa wa al-istiqamah wa la taj'alna min al-syarri wal-dhulli wal-fitan. Allahumma ij'al hadha al-majlis majlisan mubarakan nafi'an dhahiran batinan dunya wa ukhra waj'al hadha al-majlis wasilatan li aidi maghfiratika wa rahmatika ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna al-ikhlas wal istiqamah wa hubba wa mahabba. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.